bab wong wadon sing ahli swarga kuwi ana 4 perkara. Siji, wong wadon sing tansah memelihara dirinya, taat marang wong tuane, taat karo le gawe urip, lamun duwe bojo taat marang suami, tur penyabar. Narima ing pandum nadyanto sithik sing penting halal. Lan duwe rasa isin. Yen bojone lunga, istri bisa njaga diri, njaga anak lan hartane. Yen bojone ning omah kudu bisa njaga lisan utawa ucap, tegese yen ngucap nyuwara aja nganti gawe lara atine wong lanang. Wong wadon sing ditinggal mati bojone mongko duwe anak isih cilik-cilik kudu bisa nahan diri saka keng panggoda, bisa ngemong lan minterake andidik anak-anake lan ora kesusu rabi. Sabab wedi yen anake disia-sia. Iku wanita ahli swarga.